Aidon kelawan maneh Abu Syekhin utawi Abu Syekh. Jadi wingi wa kadza Abu Mahsyid Rasul Abdullah thumma Sawadunil Badriyu Insanul Bashar. Aidon kelawan maneh Abu Syekhin lan Abu Syekh. Apa tu? Udan. Subhanallah. Kada kaya mengkene Abu Syekh bi Khuraimihim kelawan Khuraimi Ahli Badr. Jadi Abu Syekhin mubtada jong, eh, ngeten nggih. Aidon kelawan maneh Abu Syekhin utawi Abu Syekh ai atawassalu bihi. Iku gawe tawassul sapa ingsun. Jadi mubtada khabare dibuat. Kada kaya dene Abu Syekh bi Khuraimihim kelawan Khuraimi Ahli Badr. Abu Syekh bin Ubay Khurem bin Fatik. Wa kadza lan kaya mengguno Khurem bi Khabbab bin Kelawan Khabbab, Khabbab ibn al-Arad. Wa dzakwan lan dzakwan al-Abri engkang bagus. Wa kadza lan iku kaya dini dzakwan Abu Qaisin utawi Abu Qais ibnul Mu'alla. Wa Abdullah lan Abdullah thumma al-Harithu. Mongko kari-kari al-Harith Az-Zahafu engkang akeh ulie. Az-Zahafu engkang akeh ulie maju atau desek teng musuh, maju teng musuh. Fiyaumil mafari eng dalam dinane al-mafar melayu. Al-Harith Az-Zahaf fiyaumil mafar. Al-Harith terus ini apa jom. Wagadalan kaya mengkono Al-Harith eh bi Abdillahi kelawan Abdillah thumma bi Rafi'in mangko kari-kari kelawan Rafi' wa kadzalan kaya mangkono Rafi' bi Abdillah kelawan Abdillah dzil ba'sil amr kang andweni al ba's penabu al amri kang pait manone ingkang banget berarti wa kadza bi Abdillahi dzil ba'sil abar napa amr. Sebagian nuskah niki abar, wallahu alam. Kalau al abar berarti mana nih sing bagus. Wa abin lan bapak li sabrota kedwi sabroh. Nggih, yani Abu Sabroh maksudipun. Abin li sabrota ini Abu Sabroh. Thumma Abdillahi mongko kari-kari Abdillah. Thumma bi Hamzata mongko kari-kari kelawan Hamzah. Abdullah bin Suraka moga kari-kari kelawan Hamzah al-Murdi kang rusak idal harb ista'ar nalikane murup apa peperangan ista'ar tegese murup apa al-harb qala wa kadzalan qayatine mengkono Hamzah bi Mas'udin kelawan Mas'ud Mas'ud bin Rabi'ah wa Abdullah lan Abdullah bin Salamah ma'abadika sertani abadi panjenengan asyahmi kang kendel alladhi ja'ar engkang banterakan suarone kelawan dungo lan tadorru sopo abad laylan ing dalam pengi wa abi qatadah dalan abi qatadah thumma Abdillah mongko kari-kari Abdillah thumma al-harithi mongko kari-kari al-harith al-maula kang agung wa abadin lan abad. Abad asli maknane wong sing akeh ibadai, maksudnya Abad bin Bishr. Libarin maring Gusti Allah Ta'ala sing agawi bagus. Aydan kelawan maneh Abu Salamah kada. Utawi Abu Salamah iku koyatini Abad. Wa mu'adhuhum lan mu'adhi ahlil badr. Wa kada lan iku koyatini Mu'ad wadi'atu utai wadi'ah rupane wong jarro kang narik sepuman lidailil majdi eng serampate kemuliaan wa yazidu lan yazid bin harithah wa nu'manu lan nu'man bin amr thumma umairuhum maka kari-kari umairi ahli badr umair bin humam wa kadhalan kaya mengkono umair bi abdillah man abdillah bin suhel man rupane wong muniha kang diparingi man anadhoro eng angen-angen wa abin li kabsyah talan bapak kedua kabsyah berarti Abu Kabsyah thumma Abdillah mongko kari-kari Abdillah
Dzaka Al-Laitsu utai mengkono-mengkono Abdullah iku Al-Laitsu kaya dini Lath yakni macan. Qala al-mu'allifu rahimallahu ta'ala Dzaka Al-Laitsu dammara lis-sufufi idza fatar. Kenapa ngene sampean dammara? Qala al-mu'allifu rahimallahu ta'ala Dzaka Al-Laitsu utawi mengkono-mengkono Abdullah iku Al-Laitsu kaya dene macan. Sebagian usah dammaro jeng temeriki zimrun ya. Zimrun utawi Abdullah Dzaka utawi mengkono Abdullah iku Al-Laitsu kaya macan. Zimrun tur iku kaya dene awiku napa iku kendel ida fadara ing dalem nalikane miyak sahabu Abdullah lissufu fi maring piro-piro barisani musuh. Wa kadhalan kaya mengkono Abdillah pada Abdillah ya mau kan Abini Kapsyah, Abu Kapsyah maulani kanjeng Nabi, terus Abdillah bin Syarik, terus aniki bi Abdillah, Abdillah bin Tariq. Wa kadha bi Abdillah yani Abdillah ibnu Tariq, summa bi wahbihi mongko kari-kari kelawan wahbi ahli Badr yani Wahab bin Abi Sarhin, wal faqih lan al faqih bin bishr al badri kang pongso badr arba bil yasar engkang andweni al yasar yakni manut lan taat menyang Allah wa bi amirin thumma tufaili wa amirin man askhanul a'da wa hazan ma amar lan kelawan amir semoga kari-kari tufail amir bin sa'ad at tufail ibn al harith wa amirin lan amir Amir bin Salamah rupane man wong askhanu engkang padha napa naminipun askhanu ngekeh-ngekehno nyatoni sapa isiman al-ada ing pira-pira musuh wahzan kelawan nyatoni tenan ma amara duh gawa utai apa iku dadekno pait apa ma ing wahzun wa Usaimah lan Usaimah al-Badri kang bangsa Badr ma khalladihim sertane khalladi ahli Badr yani Khallad bin Qais wa hilalihim lan hilali ahli Badr Hilal ibnul Mu'alla wa gadhalan kaya mengkono Hilal bi absin kelawan Abis Abis bin Amir man rupani wong kohara kang maksa sapa man wa biwaqidin wa bihani'in wal harithil awsiyi thumma yazid man jalla wasar wa biwaqidin lan kelawan Waqid bin Abdullah wa bihani inlan kelawan Hani bin Niyar wal Harith lan Harith al Ausi kang poso Aus thumma Yazid mangko kari-kari Yazid rupane uman wong jalla engkang ngilangaken musuh sapa man man jalla wasar kala napa iku jengene haa wasar aisarul mukminin bi husni balaih wasar lan bungahaken sapa man lan bungahaken sapa man bungahno teng tiang-tiang mukmin krana iso ngalahno teng tiang-tiang kafir qala wa yazida wa bi amirin apa iku jinu wa yazida lan yazid wa yazida lan yazid bin haram ma wadakoh sertane wadakoh bin iyas wa abdillah lan abdillah thumma saibi mongko kari-kari as-saib bin uthman al maula kang agung fata fatkin kang dadi pemudane fatkin Fatkin niku manane isimau napuk musuh aibatushin kaharo maksa sapa iku mau as-saib mabikaisihim yani maksa te musuh lan kelawan kaise iku ahli Badr qala al-muallifu rahimallahu ta'ala Qais bin Mahlad wa umairihim lan umair ahli Badr wa bika'bihim lan kelawan Ka'ab ahli Badr Umar bin Amir Ka'ab bin Zaid wa Abi Sinan lan Abi Sinan rupane man wong sajaro kang ngurupaken sapa man ladul haija ing mulat-mulate peperangan atau ing kenine peperangan wal Harits lan al Harits ibn Qais al maula kang agung wa Abdullah lan Abu Abdullah thumma Ubaidihim mongko kari-kari Ubaid ahli Badr wa Umairihim Ubaid bin Abi Ubaid
lan Umar ahli Badr yani Umar bin Auf rupane mang wong kot syataro kang teman-teman nyuwek-nyuwek musuh sapa man wa gadalan kaya mangkene Umairihim bi Abul Haitham lan iku kaya mangkon Umar Abul Haitham utawi Abul Haitham qala al muallif rahimallahu taala khuba sanatus syara nggih engkang kaya dene macane sekedap napa iku jeneng kang kaya dene macane asyara syara niki dalan tadi khuba sina bi kha'in mujamah madmumah fa muwahhada maftuha khuba fa musallasah fa nunun maftuhatain jadi khuba sanatu begitu khuba sanatu syara engkang napa iku jengene kaya macane asyara asyara nami torik atau nami jabal jadi kang kaya dene macane gunung syara wa gadalan kaya dene Abul Haitham bi Abdillah kelawan Abdillah minhum sanggeng ahli Badr minhum sanggeng ahli Badr man rupane wong wa gadha bi Abdillah man rupane wong basaro ngin keluar masa yasar ngene zaman yasar apa basar yasar bi musannah tahtiyah fasinin muhmalah engkang manut sapa man yasar engkang manut sapa man qala napa iku jine wa yazid lan yazid ma amrin wa yazid ma amrin wa abdillah lan abdillah yazid ibn rukesh Amr ibn al-Jamuh Abdullah bin Amr thumma al-Harithi mengko kari-kari al-Harith al-Ausi kang bosa Aus murdiman engkang rusak wong dhakhara dhakhar napa dhakhar dhakhar eh engkang ino sapa iku man kang ino sapa man wa Umairihim lan Umair ahli Badr wa Umairihim lan Umair ahli Badr Umar bin Ma'bad wa Ubaidihim lan Ubaid ahli Badr wa gadalan kaya mengkono Ubaid bi Abdillah kelawan Abdillah bin Umar ma'salamah sertane Salamah bin Salamah musayyirihim yaiku piro-piro wong sing dadi akan al-kufar didadi akan ibar eng piro-piro teputulodo wa gadalan kaya mengkono Salamah bi Abdillah kelawan Abdillah Abdillah bin Qais summa Ubaidihim mengko kari-kari Ubaid ahli Badr Ubaid bin Aus khidni syahadati kang duweni mati syahid wahya uti syahadah afdoluma ikul we utama-utamani perkara iddakhor engkang nyimpen sapa Ubaid ing ma afdoluma niddakhor atau maknane iddakhor kang nyimpen sapa almuddakhir begitu kang nyimpen sapa wong sing nyimpen wa abin li kharijata lan bapak gedhe kharijah yani Abu Kharijah alladhi danat engkang nopoi sit manut tunduk manut lahu maring iki mau abin li kharijah apa kinanul mafakhiri piro-piro puncai atau duluih dur-dure piro-piro kemuliaan fam tatoha monggo jadi no tumpaan sapa abin li kharijah ing mafakhir kala wantabaro lan luhur sapa abin li kharijah wa bi amdi rabbih wa tufaili wa qaisihim wa kadha bi uqbata lil ida mangqad nahar lan kelawan abdi rabbih lan kelawan abdi rabbih ibdi rabbih bin haq wa tufaili lan tufail bin malik wa qaisihim lan qais ibn mihsan wa kadha lan kaya mengkono qais bi uqbata rupane man wong kod naharo kang teman-teman nyembelih sapa man lil ida maring pira-pira musuh wa kadha abul a'war lan iku kaya mengkon ugbah uta abul a'war wa qaisun lan qais qais bin amr minhum sang ahli badr wa kadha lan iku kaya ni qais abu marthad wa amr lan amr rupane wong man rupane wong dahara engkang napa iku jengene ha ngene sapa iku mau man atau nundung sapa man ing musuh wa gadza bi dhamrata ma abi khalladinil
mid'ani kormin hijab ridarin zufar wa kadha bidomrata wallahu alam. Ayo bicara.